ngono tabrak lari. Ah iki nek Kresna ora ngerti wayang ngene iki. Iki Sembadra. Taman kurep ra ketok. Ayo dilingi-lingi kok ngene. Ah ngene. Iki kok njur mlumpah dhewe iki ngopo? Kok digonjak. Oh iya ya. Wis trimo wae. Sembadra wis seneng kok digonjak. Heeh. Kayak edit ora? Heh? Kayak edit ora? Jar aku kan setar karo kowe. Wong lanang kok kaya ngono. Sing wedok didol ora ajar. Ora ajar iki. Rawangun kok jadi jamake. Ya bilang-bilang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sugeng dalu kagem para penonton streaming wonten ing dalem. Mbok menawi dalu menika radi benten ingkang biasanipun kula sak kanca ngaturaken inggih menika wayang Climen. Namung mugi-mugi saged dadosaken panglipur dhateng penggalipun para lenggah ingkang sami wonten ing dalem. Dalu menika kula kalian rombongan warga Laras, paguyuban warga Laras dan lan sedaya para sinden badhe ngaturaken inggih menika wayang guyon utawi wayang wong guyon ingkang sedaya pemainipun saking kru kula warga Laras ugi para pesinden. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos inggih menika Burisrawa Gandrung. Wondene dapukan wonten ing dalu menika Dyah Ayu Wara Sembadra. Dyah Ayu Wara Sembadra dipun lampahi dening pesinden milenial inggih menika Diajeng Prastiwi. Tepuk tangan. Luar biasa menika mangke badhe ndadosaken para pamirsa badhe gandrung kalian tumbas obat puyer. Wondene Burisrawa katindakaken dening bintang tamu dalu menika inggih menika pelawak senior saking Laladan Gunung Kidul inggih menika Mbah Waluyo. Tepuk tangan. Sing ra nabuh tepuk tangan. Wondene Prabu Sri Bathara Kresna dipun lampahi dening panjenenganipun pelawak senior ugi sebagai bintang tamu ugi inggih menika Mas Sehono Clewo. Wondene menapa nggih sinten malih nggih mangke nggih? Janaka katindakaken dening pengenong WL Mas Parjo. Ya. Dedeg piadekipun cocok, bagusipun sampun cocok. Pawakanipun ugi sampun cocok. Wondene Raden Werkudara katindakaken rombongan WL ingkang gagah prakosa inggih menika Wiraswara warga Laras Sukatno. Ya. Wondene gara-gara utawi Ponokawan Petruk katindakaken dening Mas Santoso ingkang sok asring nyepeng gender penerus. Wondene tepuk tangan. Men ketok meriah tepuk tangan. Penonton tepuk tangan. Wondene Gareng katindakaken inggih menika ingkang sok asring ngladosi kula ndalang Mas Wondo. Bagong dalu menika mboten kula ingkang nyarani dados Bagong namung katindakaken dening garwanipun Mbak Ayu inggih menika Mas Kiswan Dwi Nawaita. Ya. Pun dipun jamin mboten lucu. Mekaten petilan saking dapukan wayang guyon dalu menika. Karana menika tasih menapa nggih naminipun tasih cobi-cobi, mbok menawi wonten lepat, wonten klintus sama nama sama tempat itu hanya kebetulan saja. Dan tidak tidak bage-bage. Para pamirsa saged nyuwun lagu mangke wanci goro-goro sawer saged nyuwun lagu ingkang nembang Mbak Ika, Mbak Orisa, Mbak Agnes, Mbak Tiwi, Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak sapa kae? Neti, Mbak Wahyu, semuanya komplit. Terkecuali jangan meminta lagu kepada Dewi Wara Sembadra. Karena dalu menika nembe dados rol.
Nggih. Mugi-mugi lancar lan menika sampun kula luar biasa. Para penonton sampun dereng wiwit kemawon sampun mencapai 3.000 pemirsa. Monggo sawer-sawer utawi saged ugi benjang nimbali wayang guyon menika kados wayang Slimen, nanti kita bisa mengiklankan apa produk Anda, apa yang perlu saya sampaikan atau dies natalis atau apa nanti bisa dipresani. Kalau berkenan monggo kula atur nimbali. Lan akhir kata menawi wonten lepanjun pangapunten kula piyambak dalangipun wayang menika wayang guyon dados parodi, hanya parodi seperti lelucon saja. Nanti kalau ada salah mohon dimaafkan, hanya berniat untuk menghibur para pemirsa yang berada di rumah. Mekaten matur sembah nuwun. Apa kuwi? Tim streaming dari Dalang Seno dan Kisono Nugroho. Pemegang tapi tak kenal iki rawo ya, ben anu. Pemegang kamera Mas Dodo, Mas Aan dan Mas Aan. Ora kenal kok ya ora apa-apa. Operator Mas Agus Kotruk dan Mas Mindra. Pemegang bendera penerus Mas Heru Jaipong. Wah. Lenutuk piye lenutuk. Penggender Mas Geter, pembunang Mas Joko Tebon, pembunang penerus Mas Nurboy, pengerebab Mas Egul, penyuling Mas Tusio, pengendang Jaipong Mas Denko Jaiplo, pemenyaron Mas Bimo, Mas Sulis, Mas BG, Mas Heru Blenggor, pemeking Mas Bolot, pendemung Mas Lingga, Mas Bodong, Mas Bungke, Mas Wasito, penyelendem, pengetuk Mas Janu, pengenong Mas Wahyu, pemegang gawang Mas Lupes. Sugeng midhangetaken mugi-mugi panjenengan terhibur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anjrah ingkang puspitorum kasiliring samirana mri Om Sekar kadung wauto ingkang mapan wonten ing Taman Madukara Dyah Ayu Wara Sembadra kaliyan garwa Madukara garwaning Raden Janaka ing cacahipun 144 sami jejogetan inggih menika Gambyong Pangkur Segara Kidul. Ayo kedong adak ayo samtata monggo.
klip one diripke sik, klip one diripke sik. Wis urung. Dicethetke. Saklare ndi? Cetek saklare kok akeh banget. Dijajal, Mbak, dijajal. Wis tak jajal. Tes. Rasane piye? Coba diunggahke meneh. Loro. Loro apa piye, Mbak? Sok-sok loro e. Ya bapake kok ya loro. Lah kowe ora ngrasake dadi wong tuwa. Maido. Wis tes lah, wis. Pun. Tapi apa dicekeli iki? Oke. Wis. Dicek sik. Cek. Nek ora cetha dijepitke cangkem. Terus Bromo. Iya, terus nyanyi-nyanyi bareng to. Iki mau wis le latihan ngene. Tapi urung apik ya. Piye to Mbak Titi? Sing iki mau ra iso aku drisik-drisik ngene. Nek ra iso ya medun. Jenenge ora iso iki. Iki nomi. Lah aku dhewe ra iso e. Muah medun. Sing ngene-ngene siji loro telu papat saged piro? Lah ilmune saka mboke lho, Mas. Aku meneh iki. Heeh, Piye satu setahu. dua ngono. Ora iso hitung-hitung aku. Aku sik ngabani yo coba. Madhep rono sik sik mimpin. Ya. Neno 1 2 1 2 3 4 Iki picat to. Picat. 7 8. Sik baleni hitung-hitung. Oh, dalange aku enggak sih. Yo 1 2 3 1 2 sate 1 tempe 2 tahu 1. Sembodrone kuwi lho sing goblok. Kok ngono dapuane sembodro. Iki sing dapur Pak Dalange kok ya. Ayo serius. Oke. Yo mulai. Nelo lelo 1 2 3 4 5 6 7 8 Rono barang. 1 2 3 4 5 6 7 pantang tilintang tak delang tang tilintang ketak tak delang Mbak Badra, mbak saiki nembang mawon, sampean sindone suarane apik-apik kok. Nembang kur apa piye? Ya nembang ya cah ya. Latihan sing sesuk ya. Gumyak ngono, Mbak. Ya. Lak Ndoro Janaka teko engko. Ben nengke teko. Iki kan lho kok dinengke wae Ndoro Janaka. Wah iso dipanah cengelmu. Ayo Mbak pengen nembang apa? Aku wis ra ndek kepinginan. Pengen apa? Wis ra ndek harapan. Ora pengen apa? Pengen tenan. Ya sok-sok kepengin. Ngono lho. Nek bubuk ya atas. Dijunjung gampang ya padake. Ana kowe ra iso junjung-junjungan. Ya mulane bentar nang aku, mergane nang aku kan empuk. Aku omong ngene to apa rawanmu. Karo aku iso macem-macem ngene-ngene barang kok. Kowe ya ora ngerti lho, aku pendalemu ya iso ngene-ngene lho. Iki ya iso deh. Kita musuh bebuyutan. Bojone iki ora ning loro lho, iki lho iki. Ya iki kabeh ya ora apa-apa nek paling Tak sing tekon kowe. aku tak tekon. Oh, Sing iya. donggo rebutan apa? Ya Raden Janaka lho bagusen. Bagus banget. Kok kowe ra seneng karo Raden Janaka to Bombodro sebagai Ora kae. Yo, sik iki tetep menok piye-piyeno menang Sembodro. Menane lak garwane Raden Janaka kuwi sing nyunggile tong ming Sembodro.
streaming. Ya ora Sikra pala kang tumingal kacambo samya medali lertate pileting kota ucap kacarita nalika semanten nedeng ngipun sami gegojekan garwaning Dyayu Wara Sembadra ingkang mlampah mlebet taman sari nenggih Raden Burisrawa galea akarya kagiat kang sami oh ya lali ya Pangsembah prapal selo-selo kaplesat satrulung ayo mangungsi kagiat katoto kang jaga-jaga bumi Kenapa? Rambutnya mlebu ngirup. Hei, kamu siapa? Sapa kuwi jenengane? Sapa sih kamu? Aku dhisik sing takon ndi sing Sembadra. Sapa? Sembadra. Oh, kaya kuwi. Weh, ndi sing Sembadra kok ayu kabeh apa semene uga iki Sembadra. Aku gelem kabeh. Katunggale nek gelem. Woi, kok peteng banget iki. Kondas mau. Woi, ndi sing Sembadra iki? Hah? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Nang demok kon aku. Oh, iya. Kuwi ditawani iki lho. Angel-angel iki. Sing Sembadra ndi? Maju. Aku anu apa? Wanodya Yutama ngambararum. Malah semakun. Ngambararum sang kusuma. Sih, nek disuruh iki joget. Oh, malah. Gembrang-gembrang yen ngandika Iki Sembadra. Heeh. Iki takoni. Sing udu Sembadra sumingkir.
Semingkir aku main butuh ke Sembodro. Oke, selamat ya. Mbak, tinggal ya, Mbak. Dibelin kon ngati-ati. Hati-hati. Samune wis kepak urung. Santai wae, aku wis kulino ngadepi ngene iki papat ngono. Ora apa-apa tak adepane. Selamat senang hati ya, Mbak. Waduh. Semangat Mbak Bro. Piye? Kowe wis kudu ngomong aki kari, opo jenenge? Aki kari. Ming aku karo kowe Sembodro. Kepiye karepmu? Aku ketulo-tulo tak ewangi pirang-pirang minggu mlaku nganti tekan kene men ketemu kowe Sembodro. Mula manuta kowe tak pek bojo Sembodro. Wanudya Yutama ngambar aruh. Ngambar aruh Rama. Kok Sembodrone bola-bali ngendrok. Oh, Sembodro Temayu ki ngono kuwi. Ayu tenan kok Sembodro. Aku ora gelem. Lho. Apa sebabe Sembodro? Aku wis duwe garwa. Ora apa-apa, 4-5 ora apa-apa terus. Ya aku wis ora kuat. Kon ping 5. Ora apa, iki Sembodro ten ngono kuwi kok. Modern kok, ora apa. Modern kuwi. Cecak kene, Tru. Emoh aku. Aja mah-mah kok ndak tak guyang kowe kene. Emoh aku wis ndek bojo. Kok ngeyel to kowe? Wong kok ayune sejagat tinggone ijen. Peh apa? Engko meneh kowe. Manuta karo aku tak pek bojo. Ora iso. Ora iso ya latihan dhisik. Ora iso aku duwe bojo. Ah, gelung kamu. Serius. Ayo. Aku wis duwe bojo. Mongko garwaku Raden Janaka. Mencanaka, aku ki sapa mu? Aku Waluyono. Waluyo. Bure Srawa. Ho, Bure Srawa. Ketaya aku. Manganku akeh. Aja kuwatir. Aku mesti rasa. Rasa ling apa? Nyambut gawe. Nyambut gawe apa? Apa wae wong ayu waduh Sembodro kok kaya entek ngene ya. Gelungane kaya letrong ketindrian sangka. Anu to sampe bojo yo. Emoh aku wis ndek bojo, kandhane aku ndek. Men kari ana dalan loro. Milih salah siji. Apa kuwi? Aku dadi bojomu, apa kowe dadi bojoku? Emoh aku wis ndek bojo. Ora gelem. Golek prawan-prawan Elisa kuwi lho. Aku alus iso. Kasar yo iso. Heh? Aku seneng sing kasar. Oh, malah bener. Anu yo. Kasar ya wani, halus ya wani. Ora kena di alus, nek ngono tega patimu aku tega materi kowe. Sembodro mati tenan, ora kalap. Wah, dadi cilaka tinggal lumawane lho. Wes, foto-foto. Kocap kacarita. Pradewara Sembodro kose. Pejak dipun perjaya dening Raden Burisrawa. Mula ingkang wonten gegana Prabu Sri Bathara Kresna miling-miling anggegancang niyup saking Dirgantara
Prabu Sri Bathara Kresna. Aduh, petil kabeh. Tak sulu isih sikra bala kang tumingal prang campo samya medali tatet wileting godha danyangkung mangunjang niti oh omong Miwang Sukma. Iwang kok miwang Iwang Miwang Sukma. Wong bawana Wlinu. Linu ora nganggo weli. Linu kowe. Ha. Oleh-oleh. Sik. Kowe salah. Kuwi oleh-oleh iki nek Durna. Ora nganggo oleh-oleh, badhamu nylampluk lampu tombok aku malah. Nyileh oleh to. Ha. Iki kono tabrak lari. Ha iki nek Kresna ora ngerti wayang ngene iki. Iki Sembadra. Aman kurep ra ketok. Ha ya diling-ilingi kok ngene. Ha ngene. Iki kok njur mlumah dhewe iki ngopo? Ah, dilingi-lingi. Loh, iki adikku Sembadra to, Sampak. Klikone mati diuripke sik. Oh, Dono sik. Kon nguripke tim streaming. Tandeng, ketak tak. Kon nguripke. Wis rung. Cek ngono. Seru le ngecek ki seru. Yo. kasuwen. Wis ra apa-apa ngono wae yo. Muni. Wis muni. Oh, ni tanding. Wis iki Kresnane wis lara parah kok iki. Selak kesel. Urung kapak-kapak. Le mati selak kesel. Yayi Sembadra. Kena ngopo kowe gulung komeng nang kono? Nang ngopo e? Mati. Aku mati. Sirna Margalayu. Aduh, Yayi. Suram Dewangkara kingken lermang suwakan layo Tingelanggang manis wadananira layu kumel kucem Yo. Iki nek ora tak waluyane jati. Aku iso stres dadi dalang Waluya Nirmala Temah Jati. Waluya Nirmala Temah Jati. Nek ra tak serangani nganggo kembang cangkok. Cangkok apa, Mas? Ambok. Bang Gedang. Bang Bubu. Cangkok Jaya Kesuma. Tak suwunke marang Hyang Widiwasa supaya bisa Yata laruta saking kutha sang Kurukula yen tandulusa sang Sri amangku sang Dyautama kocap kacarita
Prabu Kresna ngasta Sekar Cangka isih urung urip kok kowe iki. Urung. Aku wis pengen urip. Ayo, Ya, tak madhep. kaneh. Lah kok madhep rene mati kok pindah-pindah. Malah kaya wong kan. Malah mancing-mancing ya. Heeh, wis. Bengi-bengi. Kocap kacarita. Prabu Kresna sigra ngasta Sekar Cangkok Wijayamulya. Kaungkulaken wonten mestakanipun Dewi Sembadra. Saknalika grekah kaya wungu saka Nendra Sang Dewa Sembadra. Waduh. Wanodiyayatama ngambararum sang kusuma ngambar sing antika kowe ngapa kon nuthuk ndasmu apa piye ngandika ambararum Sri Kresna kang wis prapta ning Taman Madukara. Om yo yo. Ayo arep kowe yo. Sembadra. Kene. Ora weruh kok pisan. Nyai Sembadra. Kula wonten dawuh. Ora basa Sembadra iki ora basa. Ya rasa nesu ora ngajar. Aku kira nesu ngandani kok ya. Piye ora basa? Apa Kakang? Semayu. Apa Kakang? Ah ngene iki. Ah, pas. Apik nek mau ngono kuwi apik. Kowe iki. Kenapa kowe nganti temukan ning loyo? Aku mau diruda peksa Karo Buris Rawa. Burisrawa. Burisrawa. Dikapane? Karepe arep dijak. Jak ngopo? Ya ning aku emoh. Ora gelem to? Lah aku wis ndek bojo. Kuwi bener. Kowe ora ngilang-ilangke dadi rayine Bathara Kresna. Lah makane kuwi. Makane sapa? Makane kuwi ora makane. Oh kupinge. Kok basane ukih to? Ngono ya Sembadra. Iya Pun kakang iki. Kakang. Sekon Jumantara weruh wandamu. Karepmu. Aku terus medhun. Oh ya. Mrepeki jeneng sira. Mula aku ngerti kowe pralaya terus tak uripke. Rakitan sesisih. Burisrawa. Burisrawa engko Saking ndi Burisrawa? wis mlayu. Ora to ya, wis mati ya kowe. Aku mati mau ceritane. Mati ya, Mak. Heeh. Ngono ya, Pak ya. Heeh. Oi. Kepiye Kresna? Kowe iki jenenge Owe apa piye? Kalau ngomong Owe ngono kok juga piye? Galak. Yo yo. Mula ngene. Ya. Cik, Burisrawa bakal tak tututi ning aku ra iso mlayu. Sena. Sen. Bratasena. Lah iya, Brat, Sen. Bratasena.
Kuwi nganune nek ndi? Ira-irane. Ampun kowe ora dinggo jamuran kok salehke. Maksude diudari. Oh, ayo wis bloto sirane edan wis. Ora apa-apa sakanane pokoke. Sale jamuran. Oh. Makane sirahe jamuran. Suwe ra payu kok. Dimas Brotoseno. Wah. Ora Sik. Suarane iki kurang gede. Wah, ngono kok. Wah. Baleni. Nek mengarep golek sing wah, iki kidul kono wae ana. Nang gede. Oh, baleni. Brotoseno. Brotoseno. Harus kakang popo. Brengosmu mlintir. Jomplange. Wis ben ra apa-apa. Apa ya? Wis esuk diakekke meneh esuk pentas kedua. Nah, saya tak antil ya. Ya. Ini Dimas Brotoseno. Ono apa? Iki kadangmu Swara Sembodra. Yo. Iki mau dipiloro karo Burisrawa. Mula ta kuwi ta mula. Yo. Iya kuwi. Mula ta mula. Ala wis. Iki mau tak uripake. Mula aja kesuwen. Burisrawa tingkesen. Yen ra gelem tok tingkes, tak pateni. Oke? Kose. Wayang wong kok waton minggat wae. Nganggo dodokan. Water-ater. Water-ater. Aku njaluk pamit ngono. Aku njaluk pamit. Njaluk pangestu. Njaluk pangestu. Ya muga-muga Muga-muga. lakumu nyandung. Sik, aku tak ngajari iki. Muga-muga gawe Muga-muga Burisrawa Burisrawa iso iso kecekel. kecekel. Aku njaluk pamit jliteng. Aku njaluk pamit. Jliteng. Jeliteng Kresna. Jliteng ora jiteng. Jeliteng. Ah. Kok seliteng ta? Jeliteng kok seliteng. Jliteng kakangku. Jeliteng kakangku. Yo, ini bang kesuwen selak pingget. Kisahing Raden Werkudara nenggih rawuhing Raden Janaka wonten kasatyan Madukara saking lelana wonten ing wana-wana wasa menika Raden Janaka Mula sangar. Kosike tak sulane kok. Mulat. Ayo ora apa-apa iki suluk karo ketoke kangen-kangenan. Bojoku Sugriwa wae. Mulat mara sang Arjuna. Aja tenan. Semuanya Aja tenan. manung. Cepatan takjo. Maju, maju Jo, maju. Maju Jo. Nggih, datang sen. Mas, Heh? iki sapa e? Janaka. Janaka kok nganggo munyuk barang. Iki sementara sandangane kurang. Wage latihan kok. Agek nggo nganu kok. Sesuk nek wis ana sing ngundang kuwi sandangane sak pengadeg. Nggih, Nganggo datang panah senika. barang. Nggo panah katutan tikus barang kan. Yo. Nggih, datang sendika. Kusike.
Dimas ayo. Ora ngrisui to. Hah? Kok kan ngomong aku dadi bingung. Ya wis gak omong. Mas Neni dalang. Aku dalange tok seneni. Maaf. Ya wis. Aku ro Sembadra. Kono. Oh iya. Yaya Arjuna ya senggono. Cek. Kowe tak slomet. Yaya Arjuna ya Janaka senggono iki munyuk ya. Lah ngisore Janaka dhuwur senggono. Ora apa-apa. Ora ana wong kok ya kok gudel kaya ngono. Bagus lho. Arjuna. Apa Yayi? Ya rame wae. Arjuna. Kula Kang Mas. Anak jawet Kula Kang Mas. Iki mau garwamu dirembo paripeksa karo si sapa kae mau? Burisrawa. Burisrawa. Kula Kang Mas. Kowe iki nesu aku di perkosa kok malah. Diperjaya nganti Sirna Margalayu. Nggih kula tak nesu Kang Mas. Wes kan nesu kono. Kowe iki nesu aku. Apa bojone dipateni wong Oh iya mabuk. tak nesu sik. Nanti kok arep nesu piye? Kaget kowe. Kowe kaget. Bojomu dipercaya langsung dirangkul. Waduh. Wah! Sik dirangkul bojone kok madhep mrene. Gak kaya ngono. Mbok goreke patlu sing bagus. Kaya ngono. Sing dipateni ngendi Yayi? Ayo kowe iki bak sak warga laras delon ndi ana sing luwih saka Parjo. Wis Bagus aku padake. liwat pemilihan lho kuwi wis. Oh. Den malah medeni. Wis kayak roman apa apa. Gose pemanasan sik. Wong tuwa ki suwe. Kula Kang Mas. Kulo kadangmu kok kulo Kang. Parjo. Janaka. Janaka. Wonten dawuh Kakang Mas. Kowe trimo ora yen garwamu digonjak karo Burisrawa. Trimo ora? Ya karepmu kowe Kowe rumangsa. ya. Oh. Ora trimo Kakang Mas. Apike trimo wae aku kulino digonjak. Oh iya ya. Wis trimo wae. Sembadra wis seneng kok digonjak. Heeh. Kayak dit ora? Heh? Kayak dit ora? Jar aku kan setar karo kowe. Wong lanang kok kaya ngono. Sing wedok didol ora ajar. Ora ajar iki. Rawangun kok dadi Janaka. Ya gila-gila. Wis gak dikongkon. Wis Janaka kon lunga ngampiri Panakawan. Iki pembantuku ngono. Lho adimu. Lah kok tak kongkon. Ora aku Janaka kon goleki Burisrawa. Ngoke. Ah iya. Kula Kang Mas. Iya. Saiki ngono. Pripun? Golek ana Burisrawa cekelen. Lah ngendi? Syukur iso mati. Lah ngendi? Nanging sadurunge kowe ketemu. Sadurunge ketemu karo Burisrawa, kowe mampir ning Karang Kabolotan. Cangkingan Punakawan. Muni sapa kuwi? Gone anake Badranaya. Kok kowe ora kena emosi. Santai wae asal. Aja pati-pati bali. Kowe yen bali urung nggawa Burisrawa, ora etok kowe seba marang ingsun. Kepareng nyuwun pamit Kakang Mas. Sebab biar wau to. Yo Ket. Raden Janaka arsa bidal. Nalika semanten tindaking Prabu Kresna lan Raden Janaka katingal saking Mandrawa. Katingal ketawa-tawa.